Apa, Bu? Sampeyan juga duitku ning tak selip kene ta? Itu apa mana? Aku ngambil. Ngelak meneh. Lah Aku ngopo? lho buktine. Nah, bukti apa? Mana buktinya kalau aku ngambil duitmu? Oh, tenan ya. Oke. Nah, Gambal ke sekotor ngene iki piye? Iyalah. Telung atus. Ora wong. Lah dhewe sampean ngaku ndokok duit ning kono. Endi buktine sampean ndokok duit ning kono? lah aku yo duwe buktine kok. Mana? Lah ini. Aku ndek duit sakmene iki. Tak selip ning endi ya? Duitku iki. Oh, duitmu ngaku jelas-jelas kalau duitku kok. Kok padha ngaku. Nah, Lho kok lho. Iki lho ya duitku ya iki. Ya wis. Iki duitku iki. Biasa. lho malah wong anu yo tapi aku bangga kalah ya. Ayo, masalah ini. Gagal mana ini?